tunjukno celana Bu iki Bu. Ireng-ireng gorengan kacang tuku klambi sacelonone. Kadung seneng jok dilarang, sing penting gak lali anak bojone. Ngono-ngono iku wis jamane. Terusno tandur jagung no pinggir jambe rondo gedung ancen sepuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para rawuh ingkang winantu karaharja. Mliginipun para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang kinabekten kadang sutresna kadang warda taruna suprabah para pamirsa ingkang kawula tresnani. Dari kepareng kawula jumeneng sak tengah sasana pawiwahan. Ingkang kapatah nyalirani para paraga ingkang makarya ngaturaken hambuga pinangka purwakani adicara langan tayub siang punika. Deniki saderengipun kula matur menggah rerocaning adicara inggih boten kalilapan ingkang pantes pinundi pinangka panungguling dusun ingkang kawogan Bapak Kadus menggahipun Bapak Kades dalasan sedaya Bapak Ibu perangkat. Langgung-langgung para pangemban-pangembaning praja kang dados satriyane negari pinangka panduming kawula dasih. Ingkang sinubeng pakurmatan para sarjana sujana sejane bukti ingkang sampun wenang nampi wahyuning kasutapan. Nanging Ageng Baraya Wirawiyata Baraya Wira Tamtam. Para laya adrah maning kandha wiarani suka ingkang tansah maresudi labuh labeting praja ingkang menghambet luhuring karepan.
para alim, para ulama, para mukmin ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi pinangka panuntun kiblating panembahan. Ingkang tansah nampi pakurmatan para satria werda carana ing madya. Para rawuh kadang sutresna kadang werda taruna. Suprawa para pamirsa ingkang satuhu lamunta si nudar sono. Dumateng sagung para rawuh kalau diwonten kali lempan ngaturaken puja puji puja swara puja stuti sarta ras kunjuk wonten ngarsaning Gusti ingkang akarya jagat awit. Kula lan panjenengan tansah dipun keparengaken kempal manunggal saperlu netepi darmane agesang. Wonten madyaning bebrayan mugi-mugi Gusti ingkang Maha Kawasa tansah paring suka basuki rahayu ingkang sarwi ginayuh. Dumateng sagung para rawuh mradhapa awit kula pinangka talange basa jejer pembiwara wiwarane kandha silih salira keluarga masyarakat dusun Kedung desa Kedung Praja dalasan sedaya panitia ngaturaken gum panuwun tanpa pepindhan awit jengatika sami sampun karaya-raya klodhangan wedal sami rawuh nderek mangayu bagya saha ngregengaken swasana ing siang punika. Ing dinten Kemis Kliwon tanggal 3 November kalih selangkung jam dalu siang punika Candra Purnama kalih welas ing wulan Jumadilahir salebetipun warsa 1959 Jawi. Hajatipun warga masyarakat dusun Kedung desa Kedung Raja nyadran utawi sedekah bumi ingkang kawasan sodakoh hasil hulu wetuning bumi kang kita ambak. Sedaya warga yen tambangi dipangestu dumateng panjenengan sami ing pangajap ganti manghargya sedekah bumi datang Mbah Tunden makam dusun Kedung desa Kedung Raja. Mugi sedaya warga tansah panggih karaharjan kawilujengan tulus lulus subur makmur loh jinawi kang tinandur kalih sing rubeda lir ing sambikala selaminya. Salebetipun manghargya sedekah bumi datang Mbah Tunden makam dusun Kedung. Sedaya warga sesambatan kalayan sedaya panitia anggawatenaken pahargyan langan tayub pinangka pasugata suka parisuka dumateng panjenengan sami ingkang rawaken 3 waranggana ingkang sulistya endahing warni. Wedene ingkang katimbalan dalu ngantos siang punika dumangka setunggal Mas Maning Ayu Nyi Relawati angka kalih Supriyati 3 Fitriwati Jatirogo Tuban. Langan tayub 3 waranggana kairing sini karawitan Mardi Budaya Ijil saking Desa Kanor, Kecamatan Kanor, Kabupaten Bojonegoro ingkang dipun pangarsani Bapak Kasdam Wibisono.
Kanthi juru kendang Dimas Bowo, ketipu Dimas Edi, Wiraswara Dimas Tasmin, Pangripta Gending Bapak Sunali. Sedaya makarya sesarengan paguyuban seni karawitan Marti Budaya Kanor Bojonegoro. Mugi dipun dukung pandaya swara saking audio profesional Ronggo Janur Loh Sari Prambon Wetan Rengel dengan dipun pandhigani Bapak Noto ganti operator Dimas Irfan dalah kanca-kanca rewangipun. Mugi dipun wontenaken kameramen syuting saking studio profesional Ronggo Janur. Juru kamera Dimas Hardi, juru syuting Dimas Nayap. Dumateng Sagung Para Rawuh mekaten menggawe reroncana adicara lengan tayub siang menika ingkang saged kula aturaken. Kula minangka pelandang sampur kasebat pramugari Pramunata Gari Bagi. Bobile mangke ngen kula pranata acara kirang nuju prana. Wonten sisip sebiring atur kirang wijang wijiling wicara kirang soga sita trapsila kala nyuwun bunging samudra linu bereng pangaksa. Buka sing atur mugia Asasanti Jaya Wijayanti Rahayu ingkang pinanggih. Rahayu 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 sagung dumadi. Akhirus salam wabillahi taufiq wal hidayah waridha walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Semanten hatur pabuka